Katese lho, kates. Iki arep Karo Mas John Yono. ana loro ngene iki lho, Mas. Hah, ana loro Iku dipane siji. Emane-emane Yon. Hah? Metune ben apik. Eman-eman loro kok malah dikepras siji iki piye? Dipilih sing paling gede berarti. Ya kan nganu. Ganggu pertumbuhan itu. Oh, kan beda wit wis ah. Ae cedhak kan remangane. Hah? Remangan kuwi lho. Oh. Wah, kuwi iso ge kulupan kuwi ge kluban kuwi nganune kuwi. Godhonge kates lah. Ya dicacah-cacah ngono ya bege pupuke ya. Heeh. Jadi sing loro dipindah gadi siji kabeh ngono. Ora kok ceritane Iki karo ki ndi apik. Nek iki rada bunder ya. ah sing lurus to ya, sing menggok diketok to ya. Oh, iki kan dawa apik to. Oh, malah sing rada bunder to iki. heeh. Oh, katese to. Ah iya. Oh. Nek wite apik kuwi masalahe. Ora mbiyen kok mendadak ditandur rong pohon iki piye? Ceritane iki. Ngene iki kok cerita. Hah? Ah mbiyen nek sak wit lah ya malah. Dagani to nek gak ora urip bareng. Oh, nek ora urip njagani ya. Heeh. Wes iki petani. Wingi wis petani Lombok, saiki ganti petani kates. Lho piye to kowe iki? Komplit. Wong ora konsisten nek Lombok nek kates. Wong Di iki ora niki yo. iya lah ketok sing cilik ta ya. Malah harite cuple nyasem kok. Arit 20.000-an mesti ning pasar. Katese California. Katese California karo Mas Jan Yono. Hah? Jadi kudu di nganu ya, dadekke siji ngono ya. Iya, apik. Eman-eman tapi ya. Iki ya rada. Apik Asline kabeh. eman-eman. Ning Golek sing mempeng barang kuwi lho ya. Engko malah sing mempeng diketok piye ta kuwi? nek ra dene iki kurang tenggar barang to. Kurang tenggar ya. Bawane ra mlebu apa ning. Panasnya kurang ya. Heeh. Nah, panasnya ya kurang jadi ngono lho ceritane. Jadi dua pohon dijadikan satu. Wingi mbiyen iki pas dikai rong pohon mergone nek sing siji ora urip, sing siji urip. Ngono lho. Jadi iki malah urip kabeh ya sing siji ketoki ngene iki. Karo supling karite iki. Arite copleng. Engko wis tau panen durung? Durung ta? Yo iki. Gak mulai ta? Padahal iki payu kan kan lho, Bu. Hah? Payu. Kates gak payu. Oh, wingi nganu. Pur. Lek pur sak kol wingi California. Iya. Gak larang iki gak payu iki. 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 Golek sing mempeng wae. Iki sing Sing kurang mempeng ketok. Maksudnya katese sing akeh. Sing ora mempeng ketok. Yang kan jura. Wah, wading ya. Ya. Ora dicacai sisane cilik-cilik ta jan ki pupuk ya. Langsung wis bosok. Oke. Nah iki pateni iki. Wah, pading saiki ya. Jenenge ono sinare mlebu gak ya njur apik to. Ya iya. Ono sinar. Wah, mau go bendo malah penak to ya. Ra duwe bendune. Bendo wah petani ya. Wis petani ra di bendo, duwene arit cuplingan. Nah, sing ra mempeng ketok. Ntar kudu sisi-sisi ngene, Go. Nek di sisi ngene iki metune iki iso apik engko. Ngene ini ya gede buahe bareng anu ya. Buah iki rada gede. Iki California bunder piye iki? Nah, iki sik bunder aku iki tak pateni engko kuwi. Ora lonjong ngono Mas itu. Nah, kan kaya ono ta. Nah, niku sik tanduri loro-loro ngono kuwi. Heeh. Iki jagane ono sik bunder barang. Oh, sing bunder gede. Bunder kan nek pembeli ra gelem to bakul-bakul. Ora gelem ya. Ra gelem. Kuwi silangan mesti. Silangan California karo Thailand. Ya ora ajen ono sik bunder-bunder. California kuwi. Nah, bunder kan rasen kuwi. Ndi muga sik. Kuwi ora. Nah, iki yo. Iki. Kuwi ketok sing ora mempeng kuwi bunder adean iki. Kuwi iki kene. Petani ki ora konsisten jare wingi cabe saiki gandul kates ana meneh wingi apa kae timun walah wis
Petani kok ora konsisten karo segala macam kuwi sing mempeng wae ya. Nggih. Sik diketok. Sing ora sing ora diketok, sing mempeng ya man ya. Ngene iki sing nitani wit gandul lanang karo wedok piye? Ora metu ya sing ora ngerti kok. Berarti men bunder. Bunder kan dawa-dawa. ora payu ngono. Arite Mas Cupling. Arite cupling. Kaya teke sing duwe kecuplingan. Otake sing duwe ya kadang cuplingan. Mil Jamil. Mil iki Mil, Mas Jamil iki. Polahe iki. Petani ra diarit iki, cuplingan iki. Karo DPC Jamil. Heh? DPC no. Agak sibuk ya dia ya Jamil. kerjanya. Disubuh. Sibuk. Anu acan anak ya, nak sing wite loro ki tumbuhe cilik-cilik ngene kok. Nah, metune cilik-cilik, Mas. Heeh. Ya, cilik-cilik metune. Nah sing siji ya gedhe-gedhe. Siji tetep gede-gede. Iki bisa diwong kabeh-kabeh. Payah to iki. Wah, ya ibu yo. Kok tegel Tegel. Diawur pokoke. 2020 iki diawur ngono wae kan. Diplenengi malah luput yon. Dadi diawur wae kan. 2025 diawur ngono kae. Diplenengi gur luput. Wis petani pepaya California sukses. Ya. Iki gembading gitu. Dimbu mateng gitu. Mateng. Nek wong petani apa wong-wong ibu-ibu udah dijangani lho ya. Dijangani kan gawa bali gawa bojomu ya. Iki bunder. Bunder kabeh no. Ora. Iki ora. Iki sing bunder iki. Iki ta. Heeh. Wis pading silir. Pading, Bro. Nah. Sini iki petanine California. Dengan lor bersama petani California. Petani kok ora tanduri Thailand barang kan? Ora payu, Pak? Payu. Payu ya. Sak kates-katese tetep payu kabeh. Payu. Ngono ki lho. Tetep payu kabeh lho, lahane sakmono koe. Sak amban-ambane iki masih ana kabeh iki lho. Oh. Wah, akeh deruke. Cekukur akeh deruke kene. Kapan kae isuk kae rene iki. Golek sebelah kene tak ketoki. Cekukur, guru les sak kotak cilik kuwi. Terus bali, alah guru. Gila-gila karo bojone ben ra seneni ngono. Ben karo bojone ra seneni teko nang alas, awel-awel to. Terus bali ngono ya. Absen kok ya. Wong lanang kok wedi panas lho piye. Absen. Kok bunder dinter. Bunder-bunder. Pancen ke siji, heeh. Dhuwure wis gimana dawa to. Wah, wes deh. Wah, kacang ini Bung. apa? Kacang. Kacang apa? Kacang brol. Endi kok kacang ora ono? Apaan iki opo? Macane. Kacang opo? Wit kacang endi to? Darman kacang maduangan tikus tak bedol nanti lagi. Nanti do mati iki. Nah, ora tukul belas ngono kok. Yo tukul nek aku telah dari bedoli. Ya sur didrowongi tikus lho. Tikus Mas. Pakai wedhus ngono. Tak gawe lem yo. Jos pokoke ya. Ndi sih mau kang tok kuwi. Kuwi loro ya bingung. Iki bunder-bunder ki ya, bunder. Bingung ya nek ya. Ya 10 menit ae ta Yan. Dosisan. Hah? Dosis. Gonmu kok. Sik dosisan nek ku tuan. Ya. Iki
piye iki? Petanine iki kayak bingung iki pemilihan ngetoki pohon kates. Iki kepiye iki? Lah kuwi sing mempeng di nganu ta ya. Aja diketok ta ya. Sing ora mempeng wae ta. Sing buahnya banyak jangan dipotong atau sing setengah jam sisan to ngupload iki. Setengah jam suwe sisan to ya. Ya petani sukses ini petani milenial ya tahun 2025 petani iki macem-macem iki. Iki sing ning tegalane dheke Mas Yono iki wakeh tegalane to. Ngeslot. Didol wae yon nganune yon. Ngeslot to. Ngeslot wae yon. Tenan ra ngapusi poin-poin yon. Ngeslot. Tegalane jauh kah sawahe jauh kah to. Kejudol ya. Lah kuwi to. Lah ngene lho. Wit wis subur-subur wingi saka cilik ditandur ben gedhe wis gedhe dikethoki. Ngene piye iki ceritane iki petani iki. Petani zaman saiki iki wis bingung iki. Cilik ditandur dinek-nek wis gedhe dikethoki. Lah kae. Sak arah-arah saka kono tekan kene kethoki kabeh kae. Kayak piye iki. Jadi subur ya ya. Wite subur ya sana ya. Lemah ya subur iki. Ah ya. Mau pupuk barang ora tapi ya? Yo iya kok. Tetap NPK ya. Oh, bisa. Ini aja dadi lemi to, Bro. Dadi lemi bosok dhewe to dadi lemi. Nah. Udan ya. Petani kok mosok wedi udan ya. Ya weduran nggonmu kon sapa ya? Tak tebasi gak nuwi. Apa? Metu wae ya. Ngawur metu iki. Masa cilik ngono metu. Iki apa dhuwur semono kok? Heeh. Sing karo ora dhuwur piye? Wes amene-mene kayak patese kayak California ya. Nek nggon resek ngono ora metu buah ya janane. Ngono kuwi sukete iki buahe kurang. Buahnya kurang loh. Jadi ndelok Mas Yono ngliput Mas Yono panen. Ora panen iki ngethoki. Ngethoki wit. Kuwi lho, kates lho. Lha nyacahi sing cilik sisan ya, Yan. Pupuk to. Ya pupuk. Wah, arah-arah kayak nganune kae. Tekan kono tekan pojokan alase kae tekan alase kae. Wes gludak-gluduk kae sudian ya. Udan nandur mbahku. Kamu tanduri apa ya? Lombok apa anu? Lombok. Takon kates kabeh wae malah poin ya. Jarake sakmene iki Pak, ideal ya, semeter setengah ya. Nek kates. Hah? 2 meter. Nek semeter malah akeh to lan. Wah, kok kaya ora metune ora apik ya. Semeter ngono malah juas ya metune. Wah, kayak apik kaya sapa kae. Kakangku wae metune kan delok kowe. Engko rono. Ya. Iki lho tak weruhi metune ya. Metune. Nah. Contoh pohon sing satu-satu ya iki ana sumur tua iki. Sumur tua iki lho, wah jero tenan sumure. Ya, iki contoh California sing metune jos iki. Kae. Deloken kae. Petani iki nggone kakangne ana iki. Ya. Metune sak duompol ngene wis eret-erekan ya. Oh, metune kae, deloken kae. Bayuh wong ngene kok petani. Petani kates iki kok padahal lagi larang iki kates iki. Bayuh lur. Wah, mene lur. Gudange kates iki ngene iki. Pepaya nek ora ngerti kates ya pepaya iki lho. Wah, mene saka kono erek-erekan to. Kates tok iki lho. Yuh, wis saka dhuwur tekan iki ngisor kae. Weh. Jos tenan iki. Ini contoh sing pohon satu-satu mempeng ya metune itu banyak, tetapi kalau pohonnya dua-dua keluarnya dikit ya.
Ngene iki lho. Wah, yo kok ngisor munggah del lho. Kok ngene kok ya. Ora ana sing mateng tapi arep munduh ora ana sing mateng iki. Yo. Kok ngene kok. Kuwi saka dhuwur kuwi deloken ki. Yo saka dhuwur kae. Iki nggone kakang nih mau Jonyono mau kae. Oh, ngono lho. Ya iya, apik ya niki metune ya. Jos iki metune nek kae. Siji-siji. Saka dhuwur tekan ngisor wis metu mempeng kae. Mbuh pupuke apa kae? Lemi seperti iki lemi. Lemi ya. Model ngene iki kudune lemi. Lemi ya, pupuk kandang ya. Pupuk kandang. Makanya pupuk kandang. Wah, putut ya, suara putut ya. Wis jos sak jose kae, kono kae mau kae. Wah, petanine kathoke ngasih motol-motol plorok. Kono resik kok ya. Le mergone mempeng ya. Gerdine tiliki paling resiki. Gonmu sing ra kopen sebelah kene iki ya. Apane sukete iki lho, sukete rimbun. Wah. Semayan jos nek nggon kakangmu wae. Sawet iso metu ana nek Piro kae? 20 tekan 30-an kates kae. Sing kono kae peraji. Ngeri metene. Nggonmu sing kuning-kuning dhewe iki. Padahal ora kacek suwi lho ndur. Heh. Karena gur ngisarane resik ya ora akeh sukete. Lemine akeh. Dilemeni akeh tapi. Lemine kandang. Anu kuwi to, teletong iki to. Lho ora. Wedhus ae. Heh, wedhus intel ya. Wah, nggonmu sukete kok ngene kok kon. Wah, sukete kok ngene wae kok sing sebelah kene. Resiki ya jos ya. Iki ngono lho. Jadi perbedaan antara sing wis diresiki karo ora, otomatis kan sing diresiki luwih pembuahane luwih bagus ya. Sapi sing ora diresiki ya apik. Elek pembuahane. Nah, ngono kuwi lho, rajin ngono lho. Rajin kok tak mlotor ae, Bos. Resiki ku akeh resik. Resik di apa di dangir. Dangir di anu dipupuk sing apik ya. Terus ora gelem mati ya. Iki kok bekas ngene-ngene iki apa ya bar ditugeli kok nek ngene iki. Iki lho. Biyen iki lho, nggon kakangmu ya ana iki kuwi. Mergane ngapa? Bekas ditugel kaya iki ya. Iki lho. Kabeh ngono ya. Oh memang jenisnya ngono nek California. Kayak bekas tugelan ini ya. Wah, es. Intinya iki sing masih dua kae pojok-pojok kae jah loro kae. Endi? Kae pojok kae. Ono. Anjan lomong aku. Alah wong bojone wae ning luar pulau kok jangan piye ya. Nah, Resiki ini ya. resiki kiwa tengene ngono lho. Di Tegalan ora diopeni kok ya niku ya. Ngono kayak ngarah hasilnya akeh ngono. Ya, Hasil oke ya. keset ngarah hasil akeh. Ya. Wah, lah iki rimbun banget iki sing suket-suket sebelah kene iki. Runtingan ya, oke kates iki.
Gerong video apa sak video ya? Siji. Nah, iya to dawa to, Pak. Dawa sisan ya. Iki wis 20 menit nggonmu ya. Rekmu Nggonku wis tak 10 menit kok nggonku. pun kasih dawa kok ngayal iki. Iki bener apa iki? Endi? Nah, iya ta. Eh? Wis wae tunggale ben ana sing loro ta ya. Yo, Cuk. Ora apa, ora oleh apa kok. Kudu siji-siji kabeh. Siji-siji ya. Iki bener, kae dawa. Iki bunder. Iki bener ya iki. Oh, kuwi dawa sing pinggire. Raja kuwi. Ya, yuk ya. Yes lah. Jos ya. Jos bos ya. Iki bos. Iki siji ra metu ya ora arti ya. Langsung ya. Dawa, iki paten ya iki. Iki mesti dawa ndi iki? Ayo kira. Dawa iki. Dawa. Iki ketok gek pentil lah ya ra. Dawa ya. Ketok. Dawa niki lho, Men. Durung ketok ya. Iki paten iki bare. Teko luweh kok diawur ya. Kira-kira sing seneng ngendi ya. Karo ngene kakangmu kae bareng rene Dur. Iki Kakang. Iku ora popan. Ya. Oh, tegalane ombo lho Jon Yono iki. Sawahe akeh tegalane ombo lho. Tuan tanah ternyata ya. Ngono. Tuan tanah lho. Iki sesuk calon petani sukses lho. Sing duweni ya sok anake iki ngene-ngene iki. Engko nek wis bapakane tuwekan sing neruske anake guys. Wis kurang sithik ngono yan. Des kuwi lho. Karo diriti ngono kuwi lho yan. Kuwi dalan ya sebelah iku ya. Dalan apa pinggirmu kuwi? Dalane ora tau dilewati ya. Selak ya. Jos ya. Pertumbuhane sebelah sana itu apa jenenge? Subur karena sebelah sini rumputnya enggak pernah dibersihkan ya kurang subur ya. Perkembangannya ngono kuwi lho. Dadi petani iki nek males-malesan jadi ada pembedane jauh banget kono kan resik subur-subur kene kunteng-kunteng iki sing sebelah kene iki. Saking sregepe sing duwe anu iki lemahe. Saking sregepe sing duwe tegalane iki. Ini rata-rata tegalan ya, sawah wingi ketok ya sebelah kono kae ya. Tegalan ya. Iya leh, ya suket wae ramu. Ki ana sing nyawang bareng. Bos. Hah? Udah lemu. Lemu. Iki sing nyawang dilongi siji wae ya. Ana ronge tikus bareng ya. Ula apa tikus ya? Tikus. Oh, didukiri tikus ya iki lho bekas-bekas. Iya. Kacange dukiri tikus lho, bekas-bekase kan bolong-bolong ya. Ora sida panen kacang sing panen tikus ya. Ndiku. Kuwi lho cawang dilongi siji nyawang lho.
Iki. Sing ora ana kembange lah. Loro. Kita nampet dulu. Hah? Iki sesuk. Ngresiki ngisore iki lho. Wah ana wit ciplukan iki lho. Iki mbiyen cilikanku seneng iki ngene iki wit ciplukane. Ciplukane sekilo larang kan. Apa? Ciplukan. Kayu kok. Wayu ya ciplukan. Iki ciplukan. Ini ijo-ijo lho. Oh. Jas. Ora ana sing kuning tapi. Kepiye sok yo? Hah? Hasilnya sok kepiye endinge. Heeh. Besok dilihat hasilnya lho. Besok hasilnya panene resik karo orane iki piye ya? Tekan kono kae. Iki bekas wit apa ta, Yan? Bekas wit iki? Heeh. Gede sakmene ya sik ana. Kono rene wis mati tapi. Wis ra ana tapi. Oh, aku sing ngombaki. Oh. Sing rombak kono. Tanduri akeh wit gedang malah apik ya ketake ya. Wit gedang mah subur-subur kok. Nek ya buah ora to ning kene iki. Oh. Wis ya. Saya loro ki. Hah? Udan kok. Lah iya wong petani kok wedi udan wis. Bias. Sing doyong kuntingan wis sing doyong. Wite ana sing kuntingan, ana sing subur, ana sing kuntingan. Wis dikethok ngono jeh trubus lho ya sesoke. Bisa pentel-pentel, bisa cilik-cilik iki. Bisa cilik-cilik. Jadi nek loro kan panganane rebutan ya carane ya. Sing siji ben subur, berarti ben ra rebutan. Kuwi garek kuwi jiro lu. Telung wit kuwi sing nyawang-nyawang. Wah, wis ana kopine abang-abang ya. Apa? Iki kopi akeh banget ya. Biji kopi lho. Wah, ya. Biji kopi iki lho tak werohi. Sayang wite gor siji ngasih do tiba kek lho. Pangane luwak ya kopine. Hah? Bajing. Oh, biji kopi kok meneh ke. Oh. Wih, wit kopi iki. Teko sing kunting ya sedhi. Sing kunting rasa dipilih ya. Pertumbuhannya tetap kurang ya. Nah liyane dikethoki sing godhong-godhong kuning kuwi dikeprasi nggonmu ora to ya. Ngisor-ngisor iki lho, hah? Diresiki lho maksudnya. Sesuatu yang enggak ya. Harus emas. Dimas mumpung udan-udan ini kita merasuk ya.
edan Wis ikan. lho. Arep ayo cuplang-cupling. Ya uteke sing duwe. Kete ya, ikan. Wis piye. Arite coplang-copling iki lho. Abang-abang cengkeh iki lho. Kok cengkeh apa kopi? Kopine sak jose kae. Wes 30 menit punjul ya kan kon. Yo. Heh? Dengan wae. Wes. Eh. Dadi siji